Terus kon ya. Ning kene iki mang ora koranan dhewe tok ya. Ya. Enek bintang tamu. Sapa lho? Lho. Kowe ora Ora ero. karo ning sor pelem. Oh alah sing ngemut 2 tahun ora leren iki to. Lah iya kuwi. Oh alah sing ngene to. Lah kuwi lho. Sing sama. Lah iki lho. Hati ngendi? Lho kae lho kok wae. Oh, kon ubah kon ini ya. Kon rene no. Iya no. Ya, Yo, pikiran ya. sik. Wah, Tikus berit saiki dadi tikus apa? tikus anggora. Kira. Budi diae, Pak. Diae budi. Lah iki lho. Oh ya. Niki enten gagelan kalih tikus lara, marmot Sumaronto. Kok iso marmut iki lho. Ya Pak, anu sekedhi-sekedhi dengan kridane sekedhi-sekedhi. Ayo. Masyarakat Demangan bedroh lek senior iki danongan iki ya enek. Lah dengan tua ane dalam Yakin sampean? lho lagi Lah kuwi kok ora malah dadekne gawe to. oh iki ngepote pinter lho Ini pinter iki. Masa Iki ngono gurune dhewe ya. cilik mongi gedhi ora lho nek wis semono. Mbah yo Mas danongane monggo yo Mas yo Ambekane kaya mentok. Yas, iki potongan koprol ya sih. Iki tambah 2 terong iki sapa? Lho. Ora percaya aku. Wong diingi ngusungi pasir koprol ning dhuwur jam ra medun alah medeni. Ulo nanti. Ulo iki gak iso. Oh, Iya, Pak.
jalan dikendangi, jalan Jungkir Wali terus jalan etrek ya. Jungkir Wali. Lawas, bolo lawas. Bola lawas. Loh, Lo. sorti pingguan ini. Ya, Sok TV-nya lah. ya. Yo Mas Herulo. Ayo Mas Herulo. Solah Kendangi barang yang milih. Kendangi milih. Ini sajake besti ya dia. Yo. Mas Herulo koprole boten cah siswi rong jam mawon. Ora tau tabuhan. Matur suwun Luar biasa ya. Luar biasa. awake dhewe tanpa Mbah Slamet marah ora kaya ngene. Sebagai kita Sinomang, kita adalah pelestari dan penerus seni budaya. Betul. Nah, matur suwun Mbah. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Jan sehat Sehat selalu. selalu, seger waras. Seger waras. Oh, Mau sitoke sapa, Dos? Sitoke sapa bintang tamu? Mas Samsi. Yuk. matur suwun Mas Agus. Matur sembah nuwun. Pak Slamet. Jan sik Sampun sik penak ya. jogete sik Sik penak iso ngowahi tuntunan karo seniman karo sing muda-mudi. betul. Muga-muga masyarakat lan seniman sedaya sing rawuh didongani sehat selalu. Amin. Waras. Lah kok pipis. Oh, Yo Mas Agus. matur sembah nuwun Mas Fuad. Wis wis kuwi kok kuwi kok. Yo